ayam iki nanti cegah. Dalem. Ora tau cedro ki lah ya omong-omongan sing kepenak Pripun Kang Mas? Seliramu kok tansah sumringah ya. Lah kula nggih kados ngeten iki lho Kang Mas. Menawi wareg nggih ngeten iki. Iki malih kanjeng. Jari kalung rondone. Seliramu kok katon sumringah ya Sandi. Tinggal pun kakang arepes swadana ing Tlatah Sukabrono. Pripun to Kang Mas jenengan menika ngendikan pripun? Wong tak tinggal lunga Bupati Tumbaling Praja Sukabrono. Sliramu tumindak sekdeng. Boten kados mekaten Kang Mas. Jenengan menika ngendikan menapa? Kula mboten sekdeng Kang Mas. Ya aku curiga malian iki. Sliramu tumindak sekdeng karo sapa ya iki ya? Boten Kang Mas, boten kados mekaten Kang Mas. Kula mboten atos tumindak sekdeng kaliyan sinten kemawon Kang Mas. Mau tak tinggal mau ki ora tak gelem macak dasar mulih kok kelemis. Lah pripun kula ngertos menawi panjenengan badhe kondur Kang Mas. Dados kula nggih macak kados ngaten iki lho Kang Mas. Iki diketak Sri Tanjung. Sri Tanjung. Wah. Kowe wanita tetelo dudu wanita utama. Ora kena ditulungga marang wanita ing para desa kene iki. Kok kados ngoten panjenengan Kang Mas? Kula mboten kados mekaten Kang Mas. Wong durung tak pateni kowe kudu duwe janji apa kowe Sri Tanjung? Kula mboten atos tumindak sekdeng Kang Mas. Kula namung badhe paring wekas. Wekas apa Sri Tanjung? Menawi panjenengan mboten percatus kalian kula Kang Mas. Ora percaya aku. Menawi mangke Coba mitungkas sapa kowe? ra kula mangke anggonto arum Kang Mas. Tegese kula mboten tumindak sedhing Kang Mas. Ngono ya. Nggih Kang Mas, menika iklane liwat Kang Mas. Iki sinten iki? Arep tak pateni aja iki sapa ngono. Alah, anu kula sidane tumindak sedheng mawon Mas kalian. Loh, Piye to Dek sampean iki Dek? wong arep tak pateni aja nyambung. Mbak Sedeng kok saiki kok sedeng. Alah sidane Sri Tanjung, kita mati kowe Sri Tanjung. Loh. Wah, Sri Tanjung. Kakang pun geton ki Sri Tanjung, Sri Tanjung. Aduh, aku harus nangis tenang saja kelingan sing gede. Tibake masa tak pateni getihmu wangi Sri Tanjung. Yen ana rejane jaman iki besok dadi kutha Banyuwangi, Sri Tanjung. Pateni saya urip neh malih nyanyi Maria. Malih kok nyanyi. Aku arep beredes tenang timang saja. Saya marga dasaranta derajat mika rupa kata pangalengono
Tanjung pancen suci ana banyu gandane klawangi iki sejarahe kutha Banyuwangi. Daya marga dasaran kang berjatmika luwe rupa kebak pangalemana Sri Tanjung becayu saka gunung ate sinta paksa anandang buyung Sri Tanjung garwa pate sita paksa gawe geger ing kraton Sukodana silati krama ketaman asmara nebus krama tindake anggara murka sita paksa ngupati tumbaling praja ora ngerti yen arep aku sita paksa duka yayasinipi ora srengkang Sri Tanjung dipateni ana gede gandane kakani pertandani Sri Tanjung pancen suci ana banyu gandane kawangi iki sejarahe kutha Banyuwangi. Nggih, agunging panuwun Mbak Wi nggih.